Ger, anakku, muga-muga kowe dadi wong sing duwe ati cetha lan gampang tetulung marang wong liya. Urip ing alam padang iki kudu duweni entenge rasa lan aja njaluk tumraping pamrih. Uga aja sampe gumugung amarga pangkat lan sugih bondo donya. Kowe kudu eling lan ngilingi yen kabeh kuwi amung barang titipaning Gusti.